dipalang mlumpat karantaya medhot. Wah, parat. Wandi tanding karo aku. Apamu sing tak wedeni, Pak? Tembungmu kaya sementas mego anyar. Ketokno kadidayan iki. Tanganku pener darat dadamu ora kelon mutah gede derajat opo. Oh! Oh! Wah, parah. Hop! Jebul gadamu. Hop! Wah, wah. Pasti aku tenang. Wah, doyong. Hop! Ah, hop! Jebul gadamu. Hop! Hilang nyawamu. Hop! Wah! Waduh! Yo, yo! Ah! Yo, yo, yo! Wah, jebul elok tenan kowe ya. Tak gawe witing lopo dadi apa? Hop! Hop! Jebul dadamu. Wah, jebul atos senang. Oh! Wah! Hop! Yo! Yo, yo! Aduh! Oh! Wah, yo! Hei, anak! Wah, parah. Woi, jebol wonge gedhe dhuwur sentosa ya. Wah, kowe bisa ngundurake para jin setan berkasaan. Woi. Para wadya jin padha mundur berangkangan. Hei, Gus. Wah. Ono mari gawe opo? Sopo sing dadaran? Bratasena sing dadaranku. Bali takon sopo sing dadaranmu? Kekeseting sinuwun Dandun Wacana. Jin Aranggani Suro. Jin Aranggani Suro yo. Ayo ketokno kadigdayan. Golek mungsuh tak ibaratake. Golek pring aja sing lempeng-lempeng sing bengkong ayono. Kowe bisa ngundurake Jin Renggani Suro. Tak paribasake bisa nggulung jagat kowe. Yo, yo. Wah. Yo, yo, wah.